Sarang dhisik ya, Bu. Nyambut gawe iki nek karo wong tuwa kudu seran-seren. Nek ora seran-seren ndak yo menggeh-menggeh ngono ya. Utawa nek seran-seren iki dipisah wet lho. Iya, Mak. Aku mau bang apa ora? Gambir sawit. 100 untuk limbuk dugul melocot. Ana tembang kaya ngono gambir sawit. Surah sembodele musaba tratah. Ora ana kaudane. Iki namaku tembang pocong ning nganggo cengkok ketoprak. Oh, tembang pocong cengkok ketoprak. Heeh. Karepku ngelingke utawa nyaosi priksa marang para pamriksa lan anak putuku sing isih nom-nom. Nyaosi priksa nek kita iku duwe seni budaya ketoprak. Biyen kuwi pancang ben pedukuhan kuwi ana kumpulan ketoprak. Jaman semono ketoprak iki nang tobong utawa nang gedhegan ngono ae. Akeh iso bapak pocong wis ngadeg gemercek. Bareng pipi nayangi ketoprak umur. Ketoprak bisa pet kelapet mati. Wis ucet-ucet ora. Tapi aja nganti kowe lali. Globalisasi ana seni budaya manca saka manca mlebu kene. Aku ora mengen nek kowe aja seneng ya ora mengen. Seneng karo budaya manca. Nek aja lali karo kae dhewe. Ngono mak iya. Ora nang ketoprak seni budaya sing tukul ana negara kita kuwi ya. Ya kejaba wayang iki matur nuwun karo sing kuwasa, matur nuwun karo para pandemen. Ora kita kepiye carane iso kencak iki ndak lho. Liyane wayang Purwa wis pet kelapet. Ya wayang kulit, wayang sing jenenge wayang kulit iki werna-werna. Wayang madya kan ya wayang kulit, wayang gedhog ya wayang kulit. Mula nek iki jenenge wayang Purwa. Oh, ngono. Wayang Purwa. Ketoprak ya seni budaya kita, langen mbiyen ya seni budaya kita, serandul seni budaya kita. Selamatan rudat seni budaya kita, tukul nang negara kita. Aja ngantek ilang. Kudu dipok-ipok. Cendhek dhuwuring luhuring kabudayan pambudidaya iku dijukuk saka seni budayane. Nek seni budayane keluhur, wong iki ya budayane luhur ngono. Oh, ngono mak. Saiki pangsulana ing tembang pocong. Cengkok ketoprak kaya aku mau. Kancane komplit plet. Gamane sing drupelok barang pem perunggu kabeh. Situ ora ana sing kuningan. Nek cocok rembuge ora digomule ya kena. Nek ngendika karo aku wis sambene karo bakul barang kuwi kok. Oh, iya. Terus kanca pangiketing perdonga ya komplit. Sing nom-nom sing bergas-bergas sing tuwa-tuwa sing ganteng-ganteng. Nek urung ngantuk. Kono ngantuk ya besetet kae. Kelambine padha. Ning sajae iki ya kelambi kumpulan iki. Sing dene komplit. Anak-anakku komplit ya kuwi cacate. Cacate sing dene iki anak-anakku kabeh. Dadi aku ora bebas nek. Kowe kira dibahas iki arep apa? Wis tuwek kok kowe. Ora ya aku nek petuk anak-anak bayi-bayi kuwi karep mujikke. Muga-muga langgeng le dadi seni budaya ora ana sambikala. Le dadi sinden aja minggu kudung. Aja minggu aling-aling ya tetep sinden temenanan seni waktu meranan. Nek dia kok ki angel kita.
Kan jaluk suarane sapa? Aku jaluk suarane anakku itu. Mur. Nah. Ayo Mur, cap kepange jaluk yakin iki nek ora iso. Ora tak keki. Mosok ben jaluk ya. Ora men kuwi. Yen jaluk aku jaluk apa-apa tak turuti kae. Akhire siji aja jaluk kuwi. Kira-kira ger jebulmu ya wasis tenan. Awakmu lemu kok ya iso nyengkok apik. Larakane sing lumayan ngono lho. Iya, Mak, iya. Iki nang ndi to, Mak? Kok iki nanti. Iki ana daleme Pak Slamet. Ono apa? Miturut pangandikane Bapak Panototsara mau kelenggan iki ing kagungan kersa Pak Slamet sak kulawarga. Pasukuran anggone wis kelakon mitangke putrane kakung dina wingi. Isih disuwunke tambahin pangestu marang para pinisepuh kang disuwun lenggah. Lan disuwunke tambahin pamuji panjurung marang kadang sing pernah enom. Aku sak kanca ora kering gawe nderek nyuwun marang Hyang Widiwasa muga-muga putra ing dikitanke. Enggal bagas waras bali kaya wingi muni kesarasane lan kekuatane. Enggal bali ana bangkuning pasinaon nututi dami-damane. Tembene wis diwasa dadi jalma kang diguna bekti marang wong tuwa, bekti marang agama, bekti marang kulawarga, bekti kelawan manungsa lan bangsa. Wase dadi jalma yang Pancasilake sejati. Iya, Mak. Kaping pindho ngaturke panuwun marang Hyang Widiwasa nggone wis kelakon yasa wisma. Ora kisma, nek kisma kuwi lemah. Wisma. Senajan papane ana papan pategalan, mapan wis disengaja. Nek ana panas ya ora krasa panas, ketrenjangan adem ya ora rumangsa adem, amarga jroning batin wis ayem-ayem tentrem.
ngono mak ya muga-muga dalem bisa kanggo srana nuwun marang Gandhi nuwun ganjaran kanggo kami nyukupi kebutuhaning bebrayan kaping 3 nggone ngendika karo aku nalika dina kang wis kepungkur tau nampa cobaning Gandhi nganti kariyos pangandikane nek bisa waras arep gantung gong aku sing ditimbali bisa kelakon supaya kok kakek pasar prene aku dhewe ya kaget tuh kerawan sakrakat apa iki jebul Mbak sing dinten malam rebupon rawuh ngen kula Mbak dhuwur dukun aku wis lakukan perseko celok waten waras wareg cenika aku ngono wae tenan tekan kene ya diwareg ditenan ya iya mak sak pungkurku bisa ora ana sambikala yo mak yo Bu lah aku yang muni Bu ngono aku mak tratah nah sebabnya zamane maju jenenge anak limbu semit ta Bu yo sing maju no nini apa nunung apa nunuk apa yami ngono kok limbu wong kuno kuwi nek jenenge anak ana tegese jeneng kuwi japa mantra sak upama ana sing digawe pengetan metu upama bocah wadon tulis legi jenenge Tugiem nek biyen nek tulis legi men aku lipe ayem nek dibojo jenenge Krama rabi reja sugih kerep dirabike mendang sugih ngono nek lanang metune Selasa Pon jenenge Ponijo saiki calanane jenenge Ponijo nepung karo cewek isin saya Joni Pon kowe iki ya ana maknane padake maknane apa kuwi aksara cekakan LIMBUK L laksanakan I ibadah M maju nek wis niat ibadah aja mandek mulai maju B bekal U untuk K kehidupan dadi siji laksanakan ibadah maju bekal untuk kehidupan sampai kepingin aku jenengan limbo ora seneng sing dadi rak buktine anggere kowe arep limbo ki wasis nyinden apik skondang tekan binti iya mak iya anek Jarwo Doso kuwi ngepok jenengku jenengmu sapa Kartikawati wah Kartikawati tapi aku yang sekarang nganggo sing jenenge mbakmu balik canggih hidup sopo nek parapane biyen sumbuk wong aku biyen dek praman rada lemu parapan karo jenenge adaane sok kondang parapan diparapi sumbuk nang kono-kono mbuk ora ana wong ngundang karo aku Kartika ora dumadaan aku duwe anak kowe jenenge Limbo mbuke iki aku jalanan bapakmu jenenge Sumali dadi Limbo ki mbuke aku ini bapakmu ra ayo arek caos paning berapa manut tapi Mbak Mi Mbak Yami nyuwun paringi kembang tangkur nanti jarak langgam mimpi ya mangga nyambara tanpa
saya mundak umure suarane saya madhet swara kok madhet lho tegese karo hubungan gendhe iki numpak mlek ngono sampun kepalang tanggal Kundala gelanggan mimpi
nyuwun langgam mimpi sampun dipun paringi kaya ngono kuwi Bu. Arep jeneng ulimbu upama kuwi bisa sinden kaya ngono kuwi. Wes kon gawe tak kandhane. Iya, Mak. Sok lah di bojo. Loh, kok ngenteni tenan di bojo? Kowe iki pancen nyurung kasep, umurmu kaget pira to? Umurmu kuwi kira-kira yake 48 karo kasep. Sing penting ya, Nger. Sadurunge kowe duwe bojo, kudu wis duwe bekal. Tegese duwe pawitan ngelmu kanggo gawe nyekel ubeng rumah tangga. Kowe kudu bisa nyakup ngelmu ulangan saka PKK. Ngerti PKK? Ngerti apa? Penjahit kathok kolor. 100 untuk limbut dengkulmu melocot. PKK kok penjahit kathok kolor. PKK ini pembinaan kesejahteraan keluarga, ngono. Kono kuwi kumpulaning para ibu-ibu. Dadi para ibu nek ana kalogangan ora kok jeneng tingkerno ngrumpi ngandhake eleke wong sing ra disenengi. Dandane nek ngelolo bojone dhewe. Aku ora kuwatir to kowe anggere surup delok tayangan TV. Cahaya suami-suami kalah karo istri kali. Dek kowe tidak dilakani bos. Nyati galak rasane kowe iso galak dhewe kok. Lan mula kowe kudu duwe ngelmu saka PKK. Molimo. Mo siji mengatur rumah tangga. Mo sing loro meneruskan keturunan. Mo sing telu mendidik anak. Mo sing papat mengabdi masyarakat. Mo sing lima mendampingi suami lho. Mengatur rumah tangga. Mengatur rumah tangga iki pamane kowe wis di bojo, ora kon esuk leng, sawan pleng, sore blas. Kudulen wis dadi kaum ibu. Nata bali rumah. Arep omahmu jembar mibele akeh, ora iso nata ten Jelempah. Ora jembar ning nata iso ngatur iso. Pagri boto ning semeter selawe, latari resik. Pedhatane kembange mekar, godhonge ketok ijo-ijo, nang pandulu kepenak. Njuk, wong wadon ngono kudu gelem macak, aja jebobrot. Perlu wong lanang men kerasan nang omah. Iya. Lan bisa ngatur pulung-puling bojo. Mergo wong wadon iku wadah saupama arep sing lanang iso golek pirang-pirang yuta, sing wedok boros. Ngalah sintek omah. Upama bojomu ming pemedune iki sasasi 2000 upama ya. Sedeng ora sedeng karo 3000 sing dicake. Sing 500 iki dijalangi nang simpedes. Simpedes iki simpanan pedesaan. Nek mlumpuk dijukuk sak wanci-wanci metu. Tur ana bungane. Samben 6 sasi diundi nek bejo kowe entuk hadiah. Promosi. Ora kok promosi ki jak apik kok kepiye to? Mo sing teng pindho wis kinodran. Wong wadon arep iso njoro langit dadi srana meneruskan keturunan. Mula saurunge duwe bojo, kowe umpama wadah sing resik aja gelem diregeti karo wong sing ora tanggung jawab. Wadah resik wijine sesuk apik dadi bocah nek wadon ya soleha nek lanang ya soleh ngono. Iya, Mak. Ping 3 mendidik anak. Nek wis wanci sekolah disekolahke. Pak guru, Bu guru SD kae. Wah, jane perjuangane gedhe tenan. Mula aja tok sepelekke ngatur anake wong monggo cilik-cilik kabeh. Renata kaya mikir anake dhewe. Iya, Mak. Nek ra dinatus wektune metu saka sekolah bagianing keluarga. Kowe kewajiban didik. Tak ajari tata krama, diajari ngerti karo wong tuwa.
nek bocah rada gedhe nek kowe selaya karo bojo aja nganti anak iki krungu nek bendina teh blebrut anake susah njuk ngalamun bukan ngalamun di sekolah goblok so nek gedhe ra iso golek pangan ora cilaka iya tempat mengabdi masyarakat arep bandamu pirang-pirang truk nek nek kowe karo tangga teparo ora dijodoni oh cilaka tak kandhani mula dijenenge tangga iki wajib gotong ya wajib ngrenggo mula mat sinamatan mungkin nemong karo tangga teparo cara tembung saiki gotong royong iya Mas sing ping 5 mendampingi suami kalenggan iki wong wadon kuwi derajate padha karo wong lanang pakaryane wong lanang iki wong wadon kabeh iso nandhangi ngerti saiki polisi wadon ana tentara wadon ana supir wadon ana lho dalang wadon ana pemimpin wadon ana karepane wong lanang wong wadon iso nandhangi malah nek wong lanang ana sing ora iso nandhangi karepane wong wadon bobo mana wong lanang kon mana lho tiru balas nang dalangan karo merubah aja sia-sia jangan macem-macem yo umpamane bojomu ki lunga terus dina nengke wae wong lanang iki sok ngono kuwi tak menang nek teko tok senggara minggat meneh nengke wae kudu kewisan men wadus awake kesel habis banyu banget rak seger dolah-olahke apa anane nek wis ngeling mangan awake wis seger mangan yo ngantuk mlebu kamar bleng kripuk itu wong sopi anakmu sing gedhe cekri duit kon jajan sing adoh terus kowe ngusul bojomu ning aja gulu-gulu cek mibrak nek ngono kuwi alon-alon kecil kesel adate Pak Omas nek Pak yo Pak kowe nek kaya ngono ki jane kleru kowe kakek lali tak elingke yo Pak bener kowe iki ngene ora ubur tangga tepar ora krungu lir bukan temonjo aneh ramu lir bukan nek kono ditasate piye ngono ora saru asal ama sapa semene kae dibutuhke kabeh lho iki ana gendine kok gareng buka semangat gendine apa PKK Slendro Patete Songo diwiwiti kok tembang kambuh cobalah aduh nanti kaya apa cobalah mangga tak yakini tembang kambuh para ibu PKK maju kita sami menguti sakunging ngelmi Suwanten sinden kur lancaranipun rumiyin gending PKK maju dados niki nariya sangu tantraming lahir lan batos
teka maju besok kanggo kuku sing dupa kumelun lenging biasa ngobek kawengku sagung jajan nanging sanget ani pipi sang resikane ko putra